Aten tok meneh. Aku jane ayah Aten. Aten Adudu, iya. Dengan Uti Laras. Pun medal, monggo najeng ngemut monggo lah. Rumah sana aku obat kopi ya kok. Lah iring ae sepote bodrek kowe metu lho. Bodrek. Bodrek, tapi kan tombo mumet ta kowe. Lah rumah sana aku obat. Lah kowe obat apa ora? Udu. Udu ya wis kok. Rene sayang. Oke, oke ya. Oke. Selamat malam ibu-ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam adik-adik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge wong salam kuwi wajib dijawab. Iya ya, Mas. Nah, ya kudu wajib dijawab. Ning ana salam sing ora wajib dijawab. Sing ora wajib dijawab salamnya sapa? Ya salat berjamaah no. Salat berjamaah. Kuwi imame salam mosok makmume lu jawab. Ya ora. Tapi ya ra tahiyat akhir imame assalamualaikum, makmume ya melu assalamualaikum ora kok imame assalamualaikum, makmume waalaikumsalam ngono kan ora. Oh iya ora kenek di ora wajib, ora wajib dijawab, dijawab. Ya Mas. Nah, aku ki ngene ki lelo ya TPA wis ikrok 8 kok. Ikrok ki teko 6. Ikrok kok teko 8. Ikro ikur teko 6. 6 toh? Jarku tak okehi ngono. Gen ketok gleling ngono tibake malah luput. Mas Uncek. Piye? Wau wonten pamundutan. Apa? Saking bapak-bapak ingkang nembe rewang. Ngersakne? Ngersaken saping gunung. Lah, sapa? Tenan Pakde Pak. Gae-gae. Pakde Sutarno. Pakde Tarno Pajang. Ngersakaken anu caping gunung. Jenggleng. Jembeng. Nggih. Mas Uncek gulung apa mboten, Dik? Gulung, nggih. Wah, wah. Larang kok. Larang kok. Iya, nyata kuwi larangan agama kok. Model kuwi kaya asu dadi. Larangan agama, larang. Urung nanggap kok omong larang. Asu kok kaya ya matur nuwun lho. Ki sowan telepon Bu Nani wis ping kalih niki. Enci alhamdulillah ya Mas. Iya, aku ya ora ujar ora kaul. Piye? Mbok menawa sapa sing degae nanggap puncak ping 7. Ping 7. Nah, kuwi gratis pisan. Gratis pisan. Iya. Dadi iki wis ping anu ya. Ping loro. Ping 6. Iki lagi ping loro, ping 6. Dadi pecahan baru kae. Wong sak omah lho. Urek kecing. Urek kecing rumah sammu. Nek kene tok ngono. Wah, bubrok yo amuk wong omah. Ping 7. Lah kowe nek lagi mlaku ping 5 kowe ijik ora? Ya mbuh. Ya ora ngerti kok ya. Cape gunung katuraken. Nuhun dawuh saking bapak-bapak yang nembe rewang mriki-mripun Pakde Tarno Panjang. Nggih. Yang di belakang kelihatan Jeleng. Enggak Bu? Mas Kebur, bawa Mas Kebur. Enggak kelihatan, ada kursi Mas. Rasah, rasah. Minta kursi satu. Repot, wis aku tak neng kene ae lho. Nah. Wis. Tin, aku neng kene ae. Ora ketok. Ketok kok kono lho. Kok kono ketok. Ora ketok yo, neng kono ora iso. Kene. Klambi. Nek ora neng meja kene apa piye? Klambimu kaya godhong, ora ketok. Nang kene atau ten. Pada meja ya. Golek ke meja, golek ke meja. Ke dhuwur. Wis. Katimbang nang kursi sing kene ae lah. Oh ngene wae. Ya ngene. Lah masa jenggleng kok ngene? Lek gembur ora tak jenggli. Lek gembur pengen. Masa jenggleng kok ngene? Kuwi yen pengen. Nah aku ya ora pengen, malah aku sing gendong no. Aku wis biasa kok ya. Lah pengen digendong Aten to. Ora aku biasa nih gendong. Ora tak goceki lho.
arepmu mbok goceki apa ora. Aja mbok entrok-entrok yo nyok. Ana tak goceki lho. Engko nyucep lho, nyucep. Ora. Midu. Hah? Midu. Apa mah bacot penak. Apa? Bacot penak mah. Midu. Mah. Monggo urek kecing kaya. Urek kecing, urek kecing. Nah, ini lho. Asemnya rada digondeli arep jiglok aku. Nah, ini. Udah kelihatan ya, Bu? Waduh. Belum ki? Eh? Belum. Mosok ndas-ndasene ora ketok to, Bu? Nanti kalau belum besok nanggap sendiri ya. Ya mosok mosok ndas-ndasku sithik ora ketok iki lho. Gek sing ngomong belum ki jare ngarep sing nyawang. Gek sik urung ngarep iki. Lihat provokator tok. Dijenggleng, Mas. Iya, iya. Mas Gembur sing bawa. Saben bengi nyawang. Eh, wiki ngopo? Go. Dijenggleng to. Mosok jenglengke aku sing wis tak lakono lho. Kamburi gede, kamburi. Kamburi. Ya. Kona. Hei. Tak gundelan ni. Hei. Orang kena no kaya. Yes. Pola. Pola semua nih. Genti wela, cikle lah. Wah, aku tahu. Alah, gentian. Yeah. Kok sih? Gentian nih. Coba nek kowe tak jenggang ra kroso kok. Nah, aku kowe jak sepelan ra gado blas to kowe iki. Ora. Mas Uncek kuwi ora kroso blas leng jenggang aku. Ora kroso. Jenggang aku. Nah, genti. Coba kowe. Yen memajang. Sik jenggang kono. Sik bawa aku sik jenggang kono. Aku ya bawa iso langsung jenggang kok. Oh, ya wis. Ya wis, dang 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 dang. Yen memajang dudut, yen memajang dudut, yen memajang, yen memajang, yen memajang, yen memajang, asik, yen memajang, yen memajang, yen memajang. Bablas ada kaya biar, Den? Mong karo janur kuning. Oh iya. Yen memajang yen mong karo yen memajang mong karo janur yen memajang. Hey, si Dona kan mau yen memajang terus? Lali yuk. Mong karo janur kuning yen memajang mong karo janur kuning. Oh iya wis. Yen memajang yen memajang awas ya ya yen memajang yen memajang yen memajang yen memajang among karo among karo among karo among karo aja anur kuning ya yo asik apa-apa enek iki apa-apa enek lah muji kesaktian muji kesaktian di ngeneke. Delok iki klambiku, delok, delok. Gen kok gen kembar. Kembar api. Wae. Biar ngopo to, Ten? Ya jiret e. Gen kaya prawan, yo.
awan mau pempes lo. Saiki apa kuwi? Rok lo. Rok ta kuwi. Wah kaya LC ya. Yen memajang. Pasangnya pi, pasangnya pi. Aku kan buat dadar nyopo neh. Nah, lah demes lah. Kaya sing biasane ning RR. Lah ngono kan wis padha Mbak Pipi Poleta. Di anu sik cepet nah. Pipi Poleta. Ngene kan wis padha. Mas, nah. Mas Uncek cantik enggak? Mas Uncek cantik apa jelek? Malah cantik jare malah cantik. Makasih. Iya. Kamu harus bisa goyang loh ya. Oke, Mbak. Oh, pakai lipstik dulu. Sing apik, sing apik. Biasa wae rasa nyoro-nyoro ngono kuwi lho. Adek teko moto-moto lho. Kan wis kaya Mbak Pipi Poleta. Iya, itu Mbak Pipi Poleta. Iya, kalau saya siapa? Anu Pipi Toilet. Oh, Pipi Toilet. Iya, Pipi Poleta. Rumahnya mana? Simpang Limun. Oh, Simpang Limun. Aku gendakane Taklik. Oh, gendakane Taklik. Mas Taklik langgananmu. Langgan aku. Iya, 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 iya. Wingi rong bayar wingi. Mas Taklik kurang piro? 10.000. Kurang 10.000. Ayo aku dijenggleng. Ayo dijenggleng, Mbak. Masa jeruk minum jeruk. Ora apa-apa, karo goyang ugil-ugil. Iya. Tembang wae. Saya bawa mau nang ndi? Kembang. Aku golek langgananmu. Sok oh, enek sing nyelok nang nah, kaya langgananku ngono jare paparane. Mas Gembur ngersake napa ora sudi. Lumayan lho. Biakan. Lumayan. Harganya berapa? Jare langganane Cakli. Kaya wis rapi enak kok. Ayo, ayo bawa dulu kembang wae. Jare Cakli wis rapi enak. Ning isor malah mudun. Eh, ora keto. Sik ning mburi ra keto. Ora keto gen nanggap dhewe penting mantene ketok ana elah. Pacitan. Sarwi. Mundur aku keseripet kabel. Gimana jindet piye to iki?
arep opo ta? Anji, tenan iki, Cak. Kok edan? Lah wis ning kene. Ino mah. Eh, urung panas e urung, panas. Iku sik. Oh, panas. Ya. Nah, ngene lak ya cantik. Apa nek diani ayang ngene iki nek sing seneng? Sopo? Monitor live streaming. Sopo Mas Joko? Ora. Lah, Mbak Anik Taiwan. Wong ngincip aku ae kowe. Penggemar berat kok ya. Penggemar. Mas Gembur, masuk. Yeah. Panas. Panas. Mugi punani enggal meteng. Eh, manteni kuwi Mbak Cici. Udu Mbak Nani. Nani kuwi mboke. Lah Mbak Nani metengne ya entuk, lah iki kok ya ngurus lho. Oh iya. Lah punane kan ya wedok lho, kok ora entuk meteng. Yen aku ngono gena cetha. Lah piye? Ora lanang ra wedok kan ora iso meteng lho. Apa? Lah kok itu? Aku dhewe ora cetha kok, Ten. Dadi bojomu kae metenge rambi kowe. Ora rambimu. Bojomu kayak krungu-krungu lho. Cucuan iki. Ning koran krungu-krungu bojomu meteng rambi kowe lho. Ah, terus karo sapa? Meteng dhewe. Lah kok iso meteng dhewe lho. Bangsa tok ya. Lah kowe apa melu meteng? Sik meteng kan bojomu dhewe. Ning aku kan sponsor. Ha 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 ha. Ayo pari panas. Pari anu kula gete yo. Akar gua apusi. Wis sepelan ra gelem. Ya. Ya. Arian ketik. Arian. Galake ram iki medan to. Tenno aku wis kene iki wah, wah, kaya rocker. Rocker. Dang. Numpak dokar. Numpak dokar. Nang kutha Solo. Nang kutha Solo. Bayo numpak dokar kok medan nang kutha Solo iki. Ku tekane kapan? Lah ya kesel. Hah? Kesel ngono lho. Numpak dokar. Nang kutha Solo. Kesel. Iki pariane ra bali blas lho. Lah nek nek kene yang Solo ora yo kesel pinu Pak Dokar yo. Jarane sklenger dhisik nek kon Jambi. Bener. Aku genti parian. Dah. Tapekno kowe praktek. Praktek kepiye kok iki? Dipraktekke gen adik-adik ibu-ibu iki pirsa kabeh. Piye piye? Dipraktek sik. Ya miduk sik. Udun, udun. Aku aku sesuatu kayak piala no toh. Karun jengking. Karun jengking. Di praktek. Praktek. Karun jengking. Nah. Terus mekangkang. Terus mekangkang. Mekangkang. Eh awane ngene iki ya panas-panas niki penake umbe es. Eh ngono kuwi terus alhamdulillah gunane iki ya. Eh mekangkang sik. Oh, lah iki ora kompak. Karun jengking terus mekangkang. Ngene iki penake to. Kan sumuk-sumuk kipasan ning rapatan ngono kuwi penak banget. Terus karo ngombe es teh. Teko ya. Terus pesen bakso. Ugi iki matur suwun ingkang sampun rawuh. Ingkang aturaken wisun rawuhipun para tamu lejer lelenggahan nggih. Pari amu ki terusno sik. Malah jagungan dhewe. Lali pariane diteruske sik. Karun jengking. Karun jengking. Terus makangkang. Penyanyine lencir kuning. Terus MC-ne kaya garangan. Matur nuwun. Ngepleh-pleh. Ngepleh-pleh. Sopo? Kuwi ngepleh. Ngepleh-pleh. Sedina ping songo ditungi siji yuk ngitungi loro semua telu semua papat lima enam pitu walu
Dicek kuat. Yen wong soleh Mas munggah suwarga. Allahumma amin. Bekok jeneng dalan idang-idang. Ora. Mas, aja ngersake to. Nggih. Ah, monggo. Nano nano. Apa nasutan maling-aling. Wis sampeyan. Guno. Yang mlebu. Reo. Mlebu nedi? Maksudnya mlebu kuwi lho endange mlebu. Reo ka. Iki dienggo reo. Ngono lho. Ah wong rupaku wis kaya topeng dadak nggo topeng. Ya kin rodok ganteng kan nganggo topeng ngono lho. Mbok sekali-sekali kowe ngono. Aku wis tau ndek iki. Di. Aku kerep rene kok. Kan wis kaya topeng to. Nek rodok ganteng sithik mangane dienggo. Heeh, ya. Ya. Yo.
Piye? Piye? Katene bosok iki. Kita kan walian kere. Wek ora ngrasake wong. Aku ya arep nulungi. Nulungi malah digondhali ra dibalik-balike. Aku ini nulungi kok ndak wawah, ndak kesel. Wawah untumu mlocot. Lah ngapa? Aku nyokot ngene iki loro rumasane. Apa? Ning kayune ra apa-apa to? Loh, sing mbok takokke jane ya wonge untumu ra apa-apa to, cangkemmu ra apa-apa, ngono ra apa-apa. Lah kok takokke kayune. Lah iki kanggo golek sandang pangan. Sandang pangan iki ya sandang pangan. Iya, ya ngono kok nesu. Oh, ora nesu sapa. Pijeti sing lara cangkeme kok. Oh dadi sing anu cangkeme sing dipijeti. Sing dipijeti cangkeme. Anu dodoku sesek iki. Sesek. Oh dipijeti dodone nggih. Aku anyang-anyangen iki. Piye? Apa anyang-anyangen? Piye sik lara ngendi-ngendi balen? Anyang-anyangen. Ya dinyenye tebu. Lah jare sing anyang-anyangen. Kah mbok pijet tenan. Anu anyang-anyangen ora masuk. Wasak. Nggih, sampun nggih. Reyokane tepuk tangan buat Mas Uncen. Wah, apa artinya tepuk tangan kalau tanpa saweran? Engko sik nyawer bos taklik. Wah, ah, ya? Bos taklik nyawer to? Heeh. Iki nyawer sesuk ngarep ngeterke jaluk neh lho. Oh, sing urung nyawer ya anu, Bos Darwi sing urung. Oh iya, iya. Yudarwi. Yudarwi. Urung mbok kat mau ndelik ning endi wong iki? Wong repot. Oh, repot. Kok nang mburi malah dikira dandang ya malah. Aja ngrembug kono. Mangga. Nadian maten. Eno maneh. Eh. Oh, meno maneh. Nana. Nano. Nano. Sarat. Apa cak? Iya apa jenenge? Iya, eh? Apa jenenge? Yen nggon kuwi wel-wel. Iwel-iwel? Iya. Kok iso iwel-iwel? Nggonku jenenge ngonoan kene apa? Nek ngeten iki jenenge apa, Mbak? Apa, Mas? Aku yo ora ngerti kok. Kuning-kuning. Oh, pulut kuning. Pulut? Pulut kuning. Pulut kuning. Nah. Pulut kuning iki yo supaya ki mulut temantene ngono. Heeh. Nah, pulut iki mugi enggal bunting. Aku yo ora ngerti tegese kok. Ndang tindake. Nadian. Wadon sarto. Wah, mesakne. Lah ngopo? Dene pitike sikile ilang separo. Gone manten yo aja mbok cipu. Lanang eno maneh banyu bening jawake sampeyan ya sik dik eh bosik tuku ciun nang bakonan timbang dadu ayo sembahyang iya sengetan aku sing marah kono endah
kok jogete bengong kowe kok. Rampung musike kok ijuk ugi-ugi. Ha kono jek muni ngono. Dadi jogete apa? Bengong. Kaya ngono. Lho nek aku ki ngene iki ya penak wae iki. Coba Masman. Wik-wik sedilit. Yo. Wik-wik. Doi. Sokor pisau, kawan, gunung desa.